Tak sepilke bolo jalan terabasan dari Bener ke Gondang. Lewat kene iki bolo menuju Kedung Rancang dulu. Oke, gaspol. Lah suasana sangat syahdu sekali, masih asri bolo lewati jembatan. Oke, gas terus. Tapi aja banter-banter bolo iki dualene wis anyak bercak-bercak koyo ngene iki bolo, alias bentet-bentet. Cor-corane wis anyak nglupas. Oke, nanti kita mau belok kiri iki seberang jalan ada kaline bolo atau sungai. Pemandangannya jos tenan bolo. Sopo sing wis tau lewat kene bolo? Tulis dong di kolom komentar. Oke, aku ambil kiri. Kene dusun ngendi ya bolo ya? Wah, aku lali soalnya ning memori pikiranku ku wis akeh iki. Yuk sapa sing ngerti daerah kene iki ewangi ditulis ya, ben do ngerti kancane. Oke, langsung kita ambil kiri. Lah kene iki menuju ke Bumi Aji. Iki ana jembatan sing anyar sing fenomenal tenan iki. Los. Iki kene iki kudu hati-hati. Oke, iki isone mergo sepeda motor bolo mobil gak iso. Iki munggah pol. Iki lurus, kita ambil kanan serapan. Lurus terus nanti aku ambil kiri. Aku engko tekok sik karo bapak-bapak ben aku gak kesasar. Oke boloku, aku tak tekok sik ya. Enten desa niki Mas, mungkin bengaan enten perapatannya enten masjid to sing dusun etan niki. Jane ambil nganan. Oke, siap. Atur nuwun, Pak. Nggih. Ngikuti jalur niki terus Pak. Nggih. Sampai mboten nanti jare mang tanglet meneh lah. Nggih. Iki Pak nggih. Bulang iki bola. Oke. Bubar entuk petunjuk kok ngene Pak langsung bablas. Teng kita engko nek kedawan engko tak sambung di part kedua ya boloku. Iki pokoke ngetutke dualan terus sampai ketemu jalan utama ke Gondang. Oke boloku, let's go.